Selanjutnya kami tampilkan yang panjenengan tunggu-tunggu dari subuh tadi. Wis ana sing mathok inggon wae nggih. Yang panjenengan idam-idamkan owner dari Mayangkara. Siapa dia? Atuh, semangat dong. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan. Inilah dia. Beri tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri. Nangis tonto nyanyi lek mu ngeten ngono kuwi iki lho dadi sune aku ki lek aku ki aja nangis gak boleh nangis ya sini penghayatane ku ya luar biasa. Ini bukan karena aku mengalami lagu ini. Mergo menghayati. Seakan-akan kamu mengalami. Nah, tepuk tangan buat Niken, luar biasa. Kita itu kalau membawakan lagu itu harus tahu isi lagunya itu apa dulu. Nah, kalau kita gak tahu isi lagunya, lagune pamane tatu tresna kailang matian sewindu tak gawa melek lan turu angger nyanyi padahal ini lagune wong kelaran lek sing bener piye lek momo sing bener dengan menghayati jajal Mas nadane ada tatu atuh ada tatu ki teknik yang bener ya iya ning yo ora nangis nek ora tisune entek soalé entek to mangkane to kula kalep duwe kalep iya teknik yang baik dan benar. Oh ngono ya. Dadi kudu nganti ngeden ngono ya. Tatu ngono ya. Iya. Mergo saking lorone. Loro, Mas. Ya sabar. Ora usah dipikir nek wong lanang ya ngono kuwi. Mangkane aku mau karo wong lanang lho. Botina berarti. Nek. Iki nek. Iya. Sopo sing bisa nambani ora liya ya mung aku dhewe. Ilang siji kantine sewu. Ngapain? Ini lek orang ngasih nggarai elek. Jadi sing ngapi ngene. Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Emang itu lagunya itu bahasanya ngono kuwi. Bahasanya emang gitu. Kita tidak boleh apa baper. Terus
gak menjustis. tidak boleh mengganti lirik. Iya, Patra Terus, itu bener. sosok kadang iki cakepane iki kasar, Kasar. diganti ngapain mikir dirimu kan ndak penak. Tapi nek aku dene- emang aslinya kan raimu. Raimu, ngapain mikir Raimu. Ya. Dirai-rai nenek. Lho pantes kok sing Iya, kitane. iya paham Patra ya lirike ngono kuwi. Emang lirike ngono ku. Tapi lah muni nuwindes. Loh, Mana kok enak? arek Kediri bos keras. Iya. Kediri keras bos, Kediri bos. iki Son cek- herek bos. Iki cendana keras ngidul Mas ya. Renek seni-senian son herek kita. Iya. Aku tak son diri. Piye Isara? Jajal Son piye? herek piye Jajal Isara? piye? Ndang, son herek. Aku Gini. Lek joget. Ya, ya, son herek. Cebu. Ya joget son herek son herek piye son herek iki? Kalah. To kedang kluto. Ngawurmu klutukmu iki. Ya, bapak. Pemanasan sih. Biasanya ini kan arep dadi dance Awalmu. Oh, alah. Mek ngono ta ya. Ngene mlaku sangang kilo bayaran 2 juta, Bang. Kakono ya. Ya. Pajak karo Mice. Iki sinden po cuyu ya. Mlaku nereng-nereng. Ngawurmu iki kiper. Oh, kiper ya. Wis Mas aku isin aku. Ha, matri makno ngono iki gak iso. Iso ora? Iso. Bajal piye? Rasa gamli. Yo elek. Elek ya. Yo kudu ta. Bang. Kayak wong kencing manis. Lah sing joget asam urat. Kurang. Sing joget Amin. lah wong Banyol Mbak Amini yo entek. Lah Patra latihan ning ndut yo. Iya. Nah, kene nak. Nah. Ya iki kamu satu lagu atau sambutan dulu. Aku saiki jam Alah aja suwi. Dek 10 rong jangkep. Sambutan dulu ya. Satu lagu lagi. Tapi sambutannya aja siswi. Iya, aku tak aturane Pak Camat ya. Satu lagu dulu nanti habis itu Pak Camat biar persiapan dulu. Oke, nggih siap. Habis ini akan ada sambutan dari Pak Camat dan juga Pak Lurah. Oke. Sonorek nanggap dhewe le sesuk le. Sesuk nanggap dhewe. Campur sari bos kesenian. Iya. Son horek kayak gitu. Somben nanggap dhewe 3 jam men horek ngene tok lho. Horek 3 jam men ngene tok aja. Ben Lawi budal rapopo mulai langsung bayang kokoke metu kabeh deleler ra krasa. Yo, lagu selanjutnya sama disiapne. Nadane. Oke. Oke. Eh, Ngene iki lho kok Tom and Jerry jare wong-wong. umpama bisa aku gayo lintang kepingin tapeti tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane mong gelombang radio sing bisa dadi kantine lek ngene iki aku wani lek ganteng aku ora wani. Makasih. Yeso. Oh, ayo yeso. Bisa. Ya. Barang-barang bersama nih kan Salindri. Mayangara. Lewat gelombang radio aku krungu suaramu terus kenal-kenalan kirim-kiriman salam jora terus gol-senggolan penasaran pengen tak ketemuan
Samad piye to? Pak Camat. Iya Pak Camat. Sik, tak timbalane ya, Nak. Ya. Nggih. Sampeyan istirahat sik piye minum dulu? Sudah Adang. Nggih, monggo. Pak. Kalem. Betul. Hitungan 1 sampai 3, Gus. Rumah samu jalan santai kok kuwi. Lah, Sik to? Pak Camat ket mau jalan santai. Iya, sik tak timbalane. Iya. Niki.